ki SD kelas 5 sunat. Oh ngono. Ayo nom. Terus. Bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tanya. Enggak lah, ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Ndak. Diapakne kok bengok diapakne? Piye, Mas? Iso kowe. Wis to. Ora, engko tak semprote minyak. Wis to, karek sithik kowe lho. Karek sithik lho. Ora sithik nyidam sari ngenteni nyidam sari ki lho. Ah. Kaya pantes gawe ra iki ya. Ya. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Mano. Dan Selamat malam. wah. Suarane oleh gandem. Lanang kok. Wis ketemu malih nggih Mbak Mano Hara. Gak. Duh, yo ketemu kok. Oh nggih Mas Akbar. Lah ngono lho, wong wedok iki leh feminim. Min apa suarane karek turahan kok. Lho, itu bisa diatur. Ambak suarane panjenengan telas, ambak suarane panjenengan kari turahan, ning iso diatur lewat sound system. Ya, ngono kuwi lho. Iso diatur lewat mic. Heeh, iki sone teko nggone sapa, Mas? HR audio. Mantanku, Mas. Lho. Mantan bojo? Non? Mantan bojo? Mantan sopir. Oh, sopir. Yang mana tuh orangnya? Yo operator yang nyekel mixer no, yang pegang mixer. Ada dua. Pasti yang putih bersih itu loh Mas orangnya. Iya, putih bersih. Iya, menika teng dalemipun. Dalemipun nuwun inggih menika Mbah Amin. Mbah Amin kalian Ibu Sudarmi. Ibu Sudarmi ingkang pundi menika? Lho Ibu Sudarmi ya. Oh, inggih matur sembah nuwun. Mbah Amin nggih. Mbah Amin. Mbah Amin ingkang pundi ngapunten? Oh, datang wingking. Inggih alhamdulillah. Menika hajatipun menapa? Aduh, hajatipun kitanan sunatan. Iya. Kok roh sunatan kok lho. Lah mergo aku ya tau disunat. Yo lagi iki lho, sinden kok disunat. Oh, wedok iki ya sunat, Mas. Lho, wedok iki iso disunat to? Biyen aku lanang. Oh iya. Oh, kene sing ngeterne tresno kok ya. Oh iya. Sing ibet ya, sing bau reksa tuan rumah malam ini lho. Walah, Kanca Astabrata aja sewiyah-wiyah karo sing ibet bengi iki. Mergo lho omahe sing sawan kene kok. iki berarti sing dhewe dulure tres. Wis tunggal kene, tunggal kecamatan, tunggal desa. Ngerti ngono ngomong nek dulurmu ya ora tak jaluki dhuwit to, Tres. Heeh, niku asli sawahan mriki. Lah wis kadung dibayari lunas e. Ya wis ora apa-apa. Sok balikno Tris. Nggih. Mas Tris, alhamdulillah matur sembah nuwun. Jan cahyane saya putih ya, Mas. Saya putih. Saya bersih. Saya resik. Ketok untune tok. Mas Tris iki mbiyen, Mas. Mas Tris iki mbiyen jaman cek urung rabi, cek Joko amor-amorane aku. Oh, nalika jaman isih bujang durung krama, aworane sampeyan. Amorane aku. Jaman lagi bar sunat amorane aku, Mas. Oh, Tris niku nggih. Nggih. Aku mbiyen turut kene iki, Mas, melu campur sari ya sing ibot ya Tris kuwi. Oh, jaman berjuang riyen nggih. Jaman berjuang no. Tenan basa saiki petuk kok ya wis tuwek to Tris iki. Lah iya no, wis pun anak-anak kok Istrinya Mas Tris juga ikut di sini. Lu ndak roh nek kuwi. Enggak ada. Mboten. Oh, sudah pulang. Mergone gak kuat ngrungokne suarane Tris ning jaba. Wow. Piye to Mas suarane Tris ning jaba piye Mas Teh? Elek, Mas. Mosok to? Image-nya Tris itu aja nyebarne fitnah lho. Engko teko omah ben gelut. Rasane kok gawe wong cukrah. Injih menika Dik Saka. Acaripun Dik Saka Arkan Pramudia Saka ngaten mawon. Kok angel jenenge kaya ndek mau ae. Akbar wassalam. Iya iya. Berarti iki celukane sinten? Saka ngaten mawon. Heeh. Dik Saka ingkang pundi? Heeh, pun babu dereng. Injih Dik Saka. Selamat menikmati bentuk baru Dik Saka nggih. Sunat kok ya. Nah, nggih sunat. Bentuke baru. Semoga puas dengan hasilnya. Puas dengan hasilnya. Dan dipergunakan semestinya. Betul, kayak aku. Oh ngono Mas. Iya no. Lah sampean semestinya bagaimana Mas? Loh, cowok itu. Kok gak iso kok ngene iki ngopo to? Cowok itu kalau sudah dihitan, gitu. Kalau belum menikah,
itu tidak boleh disentuh-sentuhkan oleh yang bukan haknya. Maksudnya piye to kok ora jawab aku? Maksudnya yo. Ora jawab. Aku jelasno, aku kan jek cilik, Mas. Cilik apa modele kaya blandut macan. Saiki lho, Mas Akbar iki delok ento wayangan ya dipasang ngenekan panggungnya. Lho, iku asbake sing nyimping niku. Asbake sing nyimping. Lho iki asli cor-coran lho. Asli cor-coran. Wis to. Aku jelasno kuwi mau piye tentang sunat kuwi mau piye, Mas? Maksude barang kuwi nyuwun sewu dienggo pipis to. Barangnya siapa? Ya barangku to. Ndelok. Iso delok iki. Lah aku ra duwe wong aku wedok kok. Tenane. Lah kok jare mau ngomong lek sunat. Biyen. Oh, Iki pacik wis tak- lanang. Iki tak ketok kok wis. Tenan. Wis tak ketok tak nggo gandul kunci kok. Lah nek mbok ketok buku gantungan kunci meng kok nek nguyuh kok ngadeg. Lho, tukul neh. Waduh. Apa nek kono. Aku jelasno sik dari segi pengalaman Anda. Aku biyen sunat. Lho, sampean kan saiki wis balik, wis umur 21 plus. Ya, biyen ya sunat. Aku ki SD kelas 5 sunat. Oh, ngono. Ayo no. Terus? Bar sunat aku puas akan hasilnya. Langsung tak tanjake Oh, kuwi. terus mbok dudah-dudane wong. Mboten no, mesti tanjake ya dienggo pipis. Lho, saurunge sunat apa sampean gak tahu pipis? Duh, ya pipis. Mesti perdana pipis setelah sunat. Nah, ngono lho. Gak iso mikir ta aku. Ya, ora usah dipikir. Kuwi pipisnya rupane apa, Mas? Ya wis ngono kuwi ah, kok saya menjurus ngono. Biasanya kan beda nek wis sunat karo urung sunat ki pipisnya beda. Padha. Pipis yo ngono kuwi. Mosok jare Deni kok gak? Jare Deni piye? Mungkin bar aja. mangsaku kok Terus bagaimana, Mas? yo maksud dipergunakan yang sebaiknya ya toh. Aja nganti ya toh dipergunakan disalahgunakan ngono. Ora beda kaya aku ngene iki lho, Mas. Loh, kok kaya dipergunakan dengan semestinya. Lah kok iso? Najan to macak wedok lho, nguyuh ya tetep ngadeg. Lah nek lungguh pra ya kesreh. Iya. Wah, aku. Jenengan iki kok ya perkara sunat teko ndi-ndi aku. Nah iya toh. Pokoke Dik Saka. Semoga menjadi anak yang berbakti kepada kedua orang tua nggih Dik Saka. Amin ya rabbal alamin. Tetap junjung tinggi nama baik keluarga. Iya. Nah, kaya Mbak Manuhara ki aja dicontoh. Lho, kok iso ora dicontoh wong jenengan yo berprestasi karirnya melambung tinggi kok. Lah mosok Dik Saka ya dicontoh sing apik-apik. Jadilah lelaki yang sejati. Ini ki masamu ning omahku ya usung-usung lho Mas. Mbah, nek prai nyinden ngono ya, Mbak? Keduk pasir barang. Wah iya, sinden kondang duk kulon etan kidul lor Mbak Manuhara kondange kaya ngono kuwi nek ora nyinden keduk pasir. Oh, les aku, Mas. Iya. Ora isin ngono karo tanggamu. Apa isin? Oh, mbadok ra njaluk tangga kok. Iya. Bener. Ya. Sing penting itu, Mas, saling menghargai. Hidup di masyarakat itu saling menghargai. Bener. Saling menghormati sesama. Iya. Dan nanti akan jadi guyub rukun. Ngono lho, Mas. Sing diarani wong terhormat niku kawitane ya kudu gelem menghormati orang lain. Betul. Ada, bener ta? Dengaran kok meletik dina iki. Lah iya meletikno, hawane adem. Jenengan teng sawan mboten kademen nggih, kaya ngene iki hawane. Mboten kula riyen jaman prawanan tasik kemutan kula teng mriki. Campur sarinan kalih lintang kemukus nggih Mas. Nggih Mas Sutres nggih. Zaman semono ya Mas. Zaman aku cek prawan, terus ya cek Joko. Sik to meng jare Mbak Manuhara sunat kok zaman cek prawan gitu kok. Aku dhewe yo bingung karo awakku. Lah piye aku meneng kono pethokan hansip to Mas? Rene mung arep digawa hansip to Jawaku. Dikawal. Lah kok cah cilik iki bungok-bungok to. Bungok-bungok piye? Iki lho cekel iki lho rumangsaku yuk menghormati sampeyan dikawal dihormati digolekne dalan. Wis pokoke ndedonga sing apik-apik wae. Ndedonga sing apik-apik Dik Saka muga-muga jadi anak yang berbakti ngono to. Wis. Dik Saka kok ya wis besar fotone tapi kok cilik ya. Fotone ning pamflet kok cilik. Ya itu foto kecilannya mungkin. Gitu. Foto kecilannya sekarang sudah sunat, sekarang besar. Bagus loh. Wis bagus. Dik Saka sunatnya sudah berapa tahun? Baru 1 minggu. Oh 6 bulan. Oh sudah garing. Duh wis nong. Aku sing garinge rada suwi aku mbiyen. Oh lah sampean nakal. Mboten no, mangko sewulan luwih.
gendelen kula niku riyen. Mosok, Mas. Delok mosok. Hei, oh ya wis bar biyen. Gendelen ki apa to? Gundangan niku lho. Oh. Ya. Gondang ki ora ya ndek Lengkong kono to, Mas? Kuwi desa, kecamatan. Saiki atur panglipur, Mbak. Mbak pilih mantan pamundutan. Lho niki mau pamundutanipun saking tuan rumah pepeling sampun ngatur selawat Nggih. badar kalih niki wonten sing badhe nyumbang lagu Mbak sinten? Mbak Zoya. Oh, nggih. Wih, dededede. Ning sadurunge Mbak Zoya mbok jenengan nembang sik. Oh, ngoten. Ayo no. Nggih. Heeh. Wis mardika ing penggalih. Oke. Apa? Sing nganggo bawa to, Mbak? Bawa nggih. Iya no. Penggendere wis bagus sik kaya ngono dik. Jantenan. Ro penggendere kok terus desah maksud aku. Aku nek ruang bagus iku kudu desah. Nah iya. Ketoke bagus, Mas. Heeh. Tapi sing asli. Oh, kok bisa? Engko tak dudahi. Lho ngapa? Aku duwe video nih. Segedere? Lho, lah kenal lagi iki kok aja. Padha aku kuwi yo an. Oh, ora ngapa. Padha lanange Oh maksudnya. iya. Jak omong nangel ra. Jam. Apa Mbak Pelok? Nganu nggih nyidam sari mawon. Oke. Senenganku iki. Seneng aku. Senengane jenengan. Duet apa piye Mas? Aku Ya. ganti. Weh, aja duet sing nek sampean ngejak duet penggendar engko sing gendari siji sapa? Loro sing nyimping cemburu. Ya wis karo jenengan mawon Kang Mas. Sing nyimping cemburu. Aku gandrungen. Lho, Aku gandrungen. boyo. Gek Kaya kowe gawe video klip karo sing kae lho, Mas. Weh, rumangsaku kok. Aku gandrungen. Piye carane gandrunge piye? Weh apa? Wis mbok esrek-esrek ning mayang iki lho. Wanita ki ya ngene iki penuh dengan gaya. Oh, gaya. Bagaimana Anda sebagai pria itu loh menyesuaikan keadaan ngono lho, Mas. Oh, ngono ya, Mak. Jan, bawa Mbak Yu. Heeh. Wis jan sutris jan. Terus Iya, terus bahasa tanggapan ning omahe dhewe kok gak bergerak ya. Lek dia dibagus-bagus juaim ngono. Biasane nek bar ngene iki nemloler. Pikone gacing. Iya, mangga, Sing ngendang ki kok ya. Dawan bagus Iya. bapak jeneng hati. Heeh, pasanganmu ki mau ora melok lho, Mbak. Sinten? Jane request Victor ora melok izin. Wis pecat ae. Kowe aja to mesake. Wong nandang asmara. Tapi jujur Mbak Manohara, dengan sudut pandang seorang wanita penabuh Astabrata sak menika iki menurut panjenengan sing paling bagus pundi, Mbak? Heru. Yo penabuh pengrawit maksudnya. Oh, pengrawit. Oh ya kuwi ya padha aku ya. Sing nabuk seorang ngawur. Mas aku kan. Penabuh sing paling bagus. Apa siter sing nyempel siter. Iku siter. Mau kok betuk ngono. Loh, niku suarane suara emas loh. Kamu jajal. Lho, suara emas ayo. Niku mempunyai suara emas. Aku gak situ Mbak Gandrung, Mbak wakil nih sapa? Niki suarane emas, saestu suarane emas. Engko kok sampai Nek ibadah teng gereja niku nggih niku sing nyanyi, nggih sing mimpin. Wetengmu senep tak aku duwe enter stop kok ayo. Wah, wis, ayo munggah. Ya ngono kuwi. Yo tak keke. Sowen. Kowe lanang apa ora? Wong wedok ayu ngene iki mbok yo ndang ayu kok yo. Ngene. Ajare karo ngono sik, Cus. Gocek ono masakku, Mas. Kok wegah goceni to? Ngenyek Enggak nyepelek. tak Mas ajare ngenyek aku kowe. Aku ape rapi jare. Ngapa? Aku berapi. Cekelimik sik, cekelimik. Endi mike? Sik nyekel omae. Munggah yo ngadeg to. Kowe yo. Pak. Kok gak melo nyapa? Kowe nyapa cekelan HP panggung iki gak boleh bawa HP. Mike. Mike.
Lungguh-lungguh. Miki ning kono, Miki. Miki dijipuk Iya. sik. Miki titipke sinden sik. Sai, lha ngono lho. Oh alah. Piye? Lho iya. Boceki Mas, aku arep munggah ra iso. Lho diko jelek. Tak cek rene. Iya, Binggo. Nyapu Tanganmu kok bejo? Sik to. Tangane kok irenge nggih klesorongan tangan to, Mas. Asline ono sarung tangan piye to? Masa ki asli kulit. Ah, Walah. Ya sepurane lagi ro lho, Mas. Iya. Sido apa gak? Hah? Sido apa gak? Sida. Ngene gendong ngene. Mas. Gendong, karo wanitae sing gemati. Aja toh. Lah nyapa? Lah nyapa to? Aku gak kulino ngene iki. Lho, Lho, kulino. makane dikulinakne ayo. Itu kan Belajar sak dhuwur rabi ki ngono kuwi. Lho arep rabi to, Mas? Arep rabi. Malah justru arep rabi ki belajar karo banci. Nah, Ben Ajur, pinter. Ajur. entar to. Madhep rene. Mendak. Sik to lati mengisor ngene lho. Mendak. Aku tak mulih. Mendak. Oh. Ngene lho berarti ngisor Mendak ngene. lah, ngono lho. Sik to, wis. Yo, unggahke. Mendak. Diapakne kok bengok, diapakne. Piye, Mas? Iso ketoke diupuk-upuk diapakne lho. Aku ditabrak sisih. Gak nyantol belas. Gak nyantol belas sih jare. Piye, Kang Mas? Gak piye-piye. Wes pokok gak piye-piye dino iki. Nek ora percaya delok sak lareke Mbak Menara. Suarane apik tenan. Estu kok ya. Heeh. Iki dikon bawa kok malah mliliki sing geder ngono. Sak pira ta? Wih. Lho. Piye? Nek mumpuni sak pira to piye? Sak pira? Lah, ora ndekmu gak ngono. Lah piye emang piye? Ndang. Piye? Sak pira ta? Ketok iki ya banci iki to ya. Komplit asal berantage ngaten niku. Tapi panjamu kok sitoke banci kabeh to. Ngene iki yo diwijo nek isuk. Weh ya. Niku guru lho Mbak Manara. Oh, guru. Nek bengi nabuh, nek isuk sregep jam 7 pagi sudah di Aku ora sekolahan. ono Mas yen sampean guru. Tawarai maling. Ya Taware aja maling. to Mas. Guru dadi contoh. Maling ki larangan negara kok sampean ki pengen ngono ki lho. Maksudnya maling barang sing apik. Dicontoh. Ora, maling apa tak tekoni maling apa? Yo maling kau taman. Nah. Maling kau taman. Yo, kuwi penting kuwi. Omonganmu kok cemlewu ki gek-gek. Apik kok dino iki. Nyem. Nang nembang kok ya. Dan dibawani. Kadi gimana? Duh tewa. Ya. Do dewa Jawa. Apik tenan. Suarane apik lho. Luar biasa. Ya Allah. Hebat. Suaramu apik tenan. Omong ngebuku. Siapa? Cangkemku elek. Suaramu apik tenan. Apik? Ya Allah, ora nyangka ya Mas. Domong. Bocah rupane kaya cok bakal kok ya suarane apik. Apik do tewa ya iki lho. Ayo, Malah Mas. arum sampeyan. Ya karo tanganku didemekno Mas, kok jenenge Dihidupkan gandrung. suasana Lah iya. panggung. Ndon, sampean iso hidup apa ora? Gak. Ora iso. Masa ora iso hidup? Gak iso. Lah nyapa Mas? Wis pokok ora iso. Siti-siti on. Masa sithik-sithik ra iso hidup? Gak iso. Meremong kok sesuk lak hidup. Marai Mas Herman. Ngapa kok Mas Herman? Ayo, Do ayo. tewa ya. Jawa. Digocek tanganku. Demen cek cek. Nah, ngono lho. Aduh dewa, dewa ning asmara Iya. kuat. Wis ta iya. Wong mendem karo ora mendem ora nek bedane. Ora nek bedane. Padha tak. Kali iki ya tau mendem to? Lah nek ora mendem wis kaya Ya tanduk. ampun sayang. Kamu itu jangan mabuk-mabukan. Gak wis pedot. Kamu itu sebagai nanti akan menjadi keluarga sekolah. Keluarga Kepala Sakinah. keluarga. Ngene iki sok sampean ning sekolah ditakoni poe didelok karo murite. Lho Pak Cus, Pak Cus. Pak Cus, Pak malah. Vincent. Mboten. Sik to. Mas mboten Mas Vincent. Lho sapa Pak sapa? Pak Encus. Oh Pak Encus. Eta. Sak sekolahan. Pak Ancus ki seragammu liyane ki renek. Eh, Napa gedane napa Pak? Seragame Aspat Brata ki nek pink nek gak pink ya putih. Tanggapan bendina dhuwitmu ngopo? Penjalukan. Penjalukan pink. Iki mau jane arep nganggo batik. Tris, sing njaluk ki tris to. Maksudnya motif batik. Iki jane gawe pink ora pantes lho tris. Lah kok kaya apa? Heh? Nek Mas terus Sik to piye?
Jalukan. Jane kaya tomcat lho stres wae iki. Kok iso penjalukan ae. Ki jare kesel lagi sak lare wis kesel lho. Gak kesel. Berdiri. Berdiri. Iso iso ngerti. Aku iso. Iso. Dotewa. Ya. Dewa-dewa. Aja ganggu. Ya. Goceki tanganku goceki. Iya tak gocekane grene. Manggung. Sampeyan kan arep rabi jarene. Heeh. Sida apa ora? Sida. Rabi karo wedok? Apa banci? Ya ora nek popone ngono kae. Ora rabi karo sapa Ya wedok kok? wedok. Wedok tenan. Ya tenan. Candi. Anu wis tak tak. Yes. Elek. Sik. Kamu diam tak wakilane. Ya. Aku mau kowe. Sini tangannya Ah sini iya sayang. iya. Kamu mau nikah? J. Nikah sama perempuan? J. Tenan? Tenang. Enek bolongane? Ya ora tak delok. Alah gayamu. Ya ya. Oh, gak maksud iki ya kaya irung kaya lambe. Enten Oh, berarti wis tau delok. delok irunge. Delok lambene. Ya Mas ya. Iya. Tenan apa ora? Tenan lho ya. Dotewa karo lungguh kene lho, lungguh kene. Lungguh. Karo dicekli tangane. Iya, lungguh. Iya kaya toprak-toprak tobong-tobong lho. Udah toh, Mas aku gandrungan, aku gandrung. Tak tamane aku pacarmu terus sampean iki menyikapi wong wedok ki sing kaya aku ngene iki piye ngono lho. Aku gak tau ngene. Lah ya mangkane ngono-no. Ngono. Ya kok nek tak ngene ning ko sik. Gelem ngenekne. Gak. Iso. Sida. Wis dan. Ya sida. Dotewa. Ya. Duh dewa. Terus Jawa Takum. Ya. Walah. Kang Wa Mas. Lho, Kok nggih piye to karo bojone kok Karo nggih bojone tak kok tamani nggih. iki lho. pripun Yayi? Ya. Wes to, lunyu gerakmu ngene iki. Seger terusan ngene iki. Pripun? Sajroning ngatinipun Nggih. Kanjeng. Nggih. Menika wonten namung panjenengan Kang Mas. Aku terus piye? Ya. Ya. Semono uga pun Kakang Yayi. Semono uga pun Kakang Yayi. Saestu Kang Mas. Saestu. Kowe nyapa to kok kaya lemes ngono apa to? Dak. Sama geratak ngono. Ya ngene iki wong wedok iki nek wis ladong kecintaan ki ya ngene iki nang gone wong lanang. Patrah yo Mas tenan. Iya. Wis ngene iki lah rasane iki. Golek dhuwit yo ngene iki. Besok didelok murid-murid Pak Aryo. Iya. Ayo gocekine. Ya. Engko murid-muridku ben ngomong, guruku doyan banci." Nek muridmu ngono gak bisa ini ya sok ya. Mboten. Oh ya sabar kok guru sabar. Sabar. Ya. Innallaha masabirin. Artine Wong sabar kekasih Allah. Ya. wong sabar ditek-itek kancane. Lah aku ya bener aku ya tahu kok. Iya. Iya, Jarene moh tangane moh cepot itu. Oh alah. Alah. Kliru neh. Oh ngono dimik-mik ngene Lho ta. malah dimik-mik ngene iki. Masya Allah. Belas gak. Tenan apa ora? Dicekel. Cekel. Ya cekel. Malah. Ya ngono lho. Terus karo lenggah to. Karo lenggah ngene lho. Kene. Iki lho. Aku pangku. Ki aja buka HP Oh ku. padha lanange kok. Ya. Kok iso. Sido apa gak? Sita. Lah manut sampean sida apa ora? Ora sida rapi ya ora apa-apa aku tak karo liyane. Ya aku nek sido ki rabi ya sido. Tapi ya gak yang ngene iki. Aku nek rapi mbok tukokne apa, Mas? Tak tukokne Apa? Omah. Omah apa sing gedhi, sing enek kamare, kamar mandi dalam, sing enek nganune, sing enek kolam renange ya, Mas. Omah apa? Omah jangkrik. Kok omah jangkrik Wis aku to. yo enggak mau. Omah aku tak kei mesin. Saya tau piye ta omah kok Sing dikek omah mesin. kok dhewe mesin ki lho. Dadi ku metu sak omahe greng, metu sak omahe. Oh. Ngono. Oh. Lah dadi gembel ceritane. Omah kei mesin. Aku sida mbok pangku apa ora? Ya. Sida mbok pangku apa ora? Ya. Engko nek aku mbok pangku Ya. Terus piye? Pripun?
Welasana Terus. Apa Mring to, wak. wing mrawa Mring wak. Apa to, Mas? Kowe iki mengganggu. Mengganggu. ngapa? Wong aku nggo njaluk pangku. Diapane? Bedubeng-ubeng ning ngene pisan. Lah kok itu kita rupamu yang menikmati. Aku ki golek inggon sing penak ki sing endi ngono lho, Mas. Jajal to lungguhone. Lugo sik. Wes tak gocelane Mbak Mano. Yo, lah lugo. Plek tak goceli pisan. Sekop-sekop, Mas. Ya ya, heeh, sekapan ya. Ayo ndang. Apa to ki? Mas, Piye Jus? Piye komentarnya to? piye? Wah, cukup dingin. Wis cukup. Saya tak tenanan kok Ya, ya. ayo selak subuh kengko. Harus suwe. Aku mbok gantung, mbok gandrung, Tak gandring. pitik wong kowe kok ya. Welasana Mring. Mring wak mami. Mas, Nggih. Karo bojone nggih apa janji ngono lho. Apa Yayi? Ngono lho. kaya apa, Mas? Terpal. Hei. Kowe mbok Terpal ono to, Mas? lintang-lintang panjerino. Lintang apa bulan ngono lho, Mas? Lah wujude ya terpal kok. Ya ning drama ki ginawe gawe ngono lho. Wong kae iki totok maneh ki awake dhewe gandrung ki totok maneh ngono. Wah, etok-etoke. Tak men. Ya ngono lho. Etok-etoke ya. Ya. Lintang panjerino. Kene iki goceki bangkeanku. Be ya kaya nggawe sak. Meh ngoyak gaji ki. Nesu, dirayu. Nesu, wong wedok nesu dirayu. Aja nesu tak tekokne pri. Tukane apa? Segone pri. Oh ya. Wis nesu mbok yo ben. Yo ngono ki wong lanang iki piye ngripe-ngripe dirayu-rayu. Iki lho. Pripun nyuwun diapakne? Monggo aja polah. Sampeyan iki lho. Nggih. Karo wong wedok kok ora pekables to, Mas? Belas patrah yo. Masa tanggane tuku motor, aku mbok kon ngingeti tok. Sak ora-orane ki aku yo mbok tukane motor. Ya. Kowe melok nangis. Aku gak ndek duwe. Ngeten. Tanggapan bedino kok. Nggih pangan angel kok tukokne motor. Ya Mas ya. Ya. Wis ta awake ku ngene tok Iya. Heeh. Ngene tok ae. Tak tekoni. Nggih. Sampeyan mengarep budal adus apa ora? Gak. Lah nyapa to, Mbak? Nyapa to kok tekone adus ora nyapa to? Masa ambune kaya kepik lho. Lah wong rumah tangga kok ape ngambu-ngambu. Ini lho, rene. Kok yo ngisik nih aku. Aja ning kene. Ngene. Kayak semprot. Kayak minyak semprot. Keleke dibuka. Kene. Wes ngene iki memburuk. Yo joki. Ku yo pesing Iku kene. mau wekal. Mekare berarti gelem berarti. Gak. Maksudnya mekar ki opone jareke? Dari Ayo ndang. anyar. Besok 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 kapan? ya. Besok kapan ketekan Mlaku. cecer lan wong ayu. Fokus to. Kowe iki kenapa to kok ora fokus kan Ngapa apa? ta? Aku nek fokus malah hilang. Ndek lah kok iso. Ngengku hilang. Lah iki wis bojone wis lomat-lomat ngene kok. Enggak diapakne teki jan iki? Aku njaluk dihamili. Diamili turut ana. Aja. Lah ngapa ora mbok turuti? Aku moh aku. Tenan. Enggak, Lah ngapa kok moh? belum siap. Iya. Aku sudah siap. Berarti mempersiapkan memantaskan diri dulu untuk Mbak Manohara. Yo gak. Duh, kok gak gitu? Yo digeseng ning lho. Neng ndi ta, Mas? Gak ning kene. Oh, kamu selingkuh ternyata. Syukur selingkuh, Mbak. Kamu selingkuh. Dasar semua laki-laki buaya. Buaya kamu. Wis ping pindho iki. Ya. Ya. Umpamanira nah kudo. Kowe iki arep nyekel para pencak.
jene kok iso. Tak jotos ya. Ayo ndang. Tanpa yen perahu sasat sarah. Bocah Mas. sasat Sarah. Neng Jane Mbak Manuhara suarane entek mbok apakne jane. lah kayak sakmono iki masa wis menghabiskan semuanya. Iya. ndang ayo. Ya, sasat sara sing colotri. Wis ora apa-apa wis nyidam. Hitam dipeluk ngono lho, Mas. sari as moro. Ya, tepuk tangan. Apik suara Mas. Sik. Nggih. Bar. Terus? Tugasnya terus joget sampean. Ojo. Aku luwung nembang timbang joget. Nek mboten ngerawit menika nggih jatil niku lho, Mbak. Apa bagian jaran. apa celeng apa kuwi? Aku ora paham. Kepang. Kepang kejaranan niku ngene iki. Oh iya. Aku tidak diguyu pahri. Mau diguyu penting bayaran to. Iya no. Ya. Bukot C apa bukok? C. Ya, maka ayo terus. Pinter. Rene sik. Rene sik. Pinter jogete apik jaranan. Aku mengkok ya untung gawa properti. Cepet sik blangkone madhep rono. Arep diapakno. Saya madhep kono madhep kene. Oh iya. Aja ndelok rono sik, aja ndelok rono. Gak oleh ngintip. Aduh. Wis to.
Ora, engko tak semprote minyak. Wis to, karek sithik wae lho. Karek sithik, Rama. Ora wis nyidam sari ngentek nyidam sari ki lho. Ah. Kaya pantes gawe ra iki ya. Ya. Ayo ditakke no. Jogete ben pantes ya. Ayo, joget. Ketekan iki ketekan. Iya. Yo. Ketek kok nyekeli manuk Urung lagune rong bar. Iku Nyapa? anak tukang nyetir mati. Ora. Ora kuwi enek ventilasine kok to pengen. Nganu. Ya tenan iki. Sinten sing badhe tumbas kethek? Monggo. Dintek. Eyang mayang karo rawuh, Pelatra, jari pelatra. Apit. Jare musuhe. Kok banget to lele. Jare mucul iki lho. Jari kesemangaten. Jare mucul iki lho diunggahne. Usul yo sik. Pelarikan diri deh. Benakne Mbak, benakne tanggung jawab. Aku tak. Oh. Oh. Ora apa-apa aku ora njaluk apa-apa, Mas. Tidak boleh. Kene lho dibenakne nang kene lho. Oh. Engko darane awake dhewe nyapa-nyapa nang kono malahan. Yo aku tak rono. Cetuk rono sik. Mas aku joget ngono kene. Tibake apa jenenge bathok balu isi telek. Madu. Bathok balu isi madu ya, Mas. Ben dibenakne sik, Mbak. Iki karo sing anu mung sing nyumbang lagu Mbak Zoya masih Mbak Zoya? ada. Mbak Zoya mana? Ingkang putih Mbak Zoya nggih. Oh, monggo sepoti, Mas. Kagem Mbak Zoya. Yo. Ya. Nah, bocah nek cek perawan ki ngene iki lho, Mas. Bocah cek isin. Iya. Monggo Cahayu. Iya. Asmane sinten? Asmane Cahayu? perkenalan sik. Heeh. Duh. Heeh. No, mati. Oh, jarak karo kuwi lho, karo Cus. Yo yo. Kok kosaku sik. Kuwi lho sing benakne jare kok iso wong telu ki lho. Terus Mbak Narto Sabdo.
Monggo Cahayu. Carane kuwi tiwul kuwi. Tepangaken nami kula Ana Zoya Zivana Leticia. Oh nggih. Panggilannya? Zoya. Oh nggih. Rumahnya mana? Sana. Oh jauh. Ndak, Oh, deket deket. Oh nggih. Sekolahnya napa di SMP napa SMA? SMP kelas 8. Oh barenganku. Sampeyan di SMP kelas loro ya? SMP aku. Aku neng SMP Sawahan kono lho. Oh ngono. Lah kok Aku kok gak tau roh. Aku bakul pentol ngarepan. Walah. Pentol kotak. Ayo apa arep nyanyi apa? Badhe nembang lagu napa Cahayu? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Damel bawa napa mboten? Ndak no. Ndak. Puspita Nolo. Kejane apa ae? Walah bangetan. Bangetan wis. Ben kekne ora apa-apa. Pacarmu sing ikhlasne kowe kok. Wis, HP-ne sinten sing nemokne jenengan pek mawon. Bayaran 250 kok kelangan HP. Ayo, Puspita Nolo, Mas Tris, Mbak Zoya bersama Mbak Zoya. Sini, ambil nada dulu sama Mas Tris. Sudah kenal Mas Tris belum Cahayu? Belum. Belum perkenalan dulu sama Mas Tris. Salaman dulu. Kamu di mana? Belum selesai di sini dulu. Dah. Ini duduk di sini dulu. Nah, duduk di sini, duduk di Wis sini. to ngetake rokok tenang Wis wae. to tenang, ya. Wis to. Istirahat. Rong cepet. Ya bener. Amin. Iki ya umpama mbok dadekne sindene jenengan nggih masuk iki. Masuk kare Purun apa mboten Cahayu? Purun. Oh, purun. Seleksi sik no. seleksi sih. Sama Mas anu nanti Mas Heru. Kok Kalau Mas iki yae. Wis sik tugasmu aja medhot sik tugasmu kare satu lagi nanti. Nanti Bapak Ibu yang punya hajat nah suruh naik. Anu tugasmu iki engko jek enek neh engko gara-gara cus munggah rijing nyeblok kok dhuwur. Nah, ngesakne lho Mas, HP-ne disolasi lho Mas. Anu Mbak siapa Zoya? Itu masih keluarga yang punya hajat panjenengan. Nggih. Oh, nggih. Anu kelas berapa tadi? Kelas 8. Minta sang Mas Delang mboten. Nggih. Nek dhuwit kok ya ijo. Ya mesti no. Nggih. Aku nggih. Ya nek dhuwite pira to Mas? Nek. Ya. Ya dienggo anu ya. Apa beli jajan. Heeh. 2000 oh 100. 100. Alhamdulillah. Wis. Aku juga Mas. Aku besok mau sekolah. Ya iki no pasangan meng kita njaluk suami. Oh lalu mau kiri lah. Wes, makasih sukses selalu. Moga tercapai cita-citanya. Ya. Makasih ya, Nduk. Gas salim ya wis. Nggih, salim Mbak Mano dulu. Gak sah. Salim no, salim. Bukan mukrim. Yo. Jih, Anu Cahayu. blek kok mencrot ini disalimi. Ini lho disalimi. Wedi pora saliman karo ki. Wedi, ya Allah. Wedi lho, Cus. Ora nyakot. Ora nyakot kur dilat ya. Salim-salim tok ora apa-apa. Salim sik, Iki nah. jinak punan ya. Tugasmu karek satu. Ki ana pamundutan lintang asmara ya. Nah. Karo aku. Enak ya iki penyanyi nih, liyane ra enek. Bisa ora, itu goyomu. Numiyo. Iya. Kan nyanyi pisan kok request. Bes. Lah yo. Ojo Mas. Lah iya. Mas sak derenge sing kagungan dalem. Oh iya itu. Cus Kowe ngene legane sik sik, nunggu sik usuk nyapo kok bes. Walah. Engko sik sabar to. Kesel aku. Bes. Ingkang kagungan dalem. Nggih, monggo keluarga besar. Kalau ingkang disunat nggih, Mas. Ya, sama yang disunat. Kersane sing teng dalem disoting kersane pirsa. Nah, Mbah Amin dan Ibu Sudarmi Nggih, sekeluarga monggo. besar monggo sama adik Saka. Nggih, monggo. Duduk. Sepote, Mas. Monggo mriki monggo. Monggo, Bu. Kalih Bapak monggo.
Mik. Niki bukan. Niki Bapak, niki nuwun sewu. Monggo. Mikipun. Mboten nate nyekel mik. Mik iki ambak nggih mboten nate dicepeng. Oh nate. Iya, Mas aku kok. Nggih, ngaturaken sugeng dalu Bapak kalih Ibu. Kalih mikipun Pak dicaketaken. Mikipun dicaket mboten nyokot niku Pak, mboten. Nah. Mbok menawi wonten pesan-pesan komentar pada malam hari ini monggo Bapak. Bapak, Pesan dawuh-dawuh. Dawuh-dawuh napa monggo. Mikir mati sing muter mikir Pak. Anu ro dicethekne ngeten Bapak. Nah. Nah. Nggih. Oh disebul sik Mas Mbak. Iya, Aku yo ngono kok. Monggo Pak. Monggo. Wonten dawuh mbok menawi. Sampun niki sampun luar. Oh sampun. Gadah hajat putrane sekeluarga bersuwun Iya. Bapak Akbar. Nggih. Terima Mas kasih. ngeten ampun Bapak. Mas. Nggih Mas Akbar nggih Iya, terima iya. Mas kasih. Akbar wassalam. Ya. Terima kasih. Akbar Syahbat Alam. Khusus. Bu Manwara. Oh, kula mboten Bu, Oh, Pak. Pak. Ngatek kok Pak. Kok Pak. Kula menika tasik perawan, Pak. Napa bule? Nyonya. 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 Nyonya Manwara nggih. Sekian Nggih, terima kasih. Bapak. Saged dugane niki wonten pentasipun ringgit majucal dipun napa niku Amin. pinggangane Pak Mas. Sinten? Mas Akbar. Mas Akbar. Wassalam. Nggih Bapak. Nggih sampun ngoten mawon. Injih, kula ngaturaken ngaturaken matur sembah Nggih, nuwun amin, kagem nggih. panjenengan sakeluarga. Nggih, amin. Mugi-mugi sak bakdanipun kagungan hajat hitanaken putranipun nggih. Nggih. Mas Saka, Mas sini Mas Saka. Saka. Mugi-mugi panjenengan tambah sehat, Nggih, amin. panjang umur, Amin. tutup momong anak putu. Amin. Mugi-mugi mengke sak bakdanipun kagungan hajat saged turah blawah, saged dinggih teng Nggih, Mekah. amin nggih. Nek rasa tinggal nang Mekah ya budal dhewe nang Madiun. Anu Dik Saka, Dik Saka. pegang mic. Pegang mic, enggak apa-apa Dik Saka pegang mic. Pegang mic. Kelas berapa Madep- Dik madep Saka? sana, Hadap kamera, hadap kamera. kamera. Nah, Dik Saka kelas berapa? Kelas 6. Kelas 6. Kok sudah berani sunat? Di sini enggak apa-apa. Oh, enggak sakit ya? Sakit mboten? Mboten. Kanggo mic, kanggo mic. Di mic ngeten. Mboten sakit nggih? Mboten. Mboten. Laser mboten, laser mboten. Laser napa anu? Laser. Oh laser. Mboten sunat saestu. Mboten sakit saestu. Mboten. Oh berarti pengen sunat neh. Ngepok ngono piye. Cita-citanya jadi apa, Dik? Jadi apa sayang? Tentara. Oh tentara. Padha aku lho Mas ya an. Biyen jadi cita-cita tentara. Pengen jadi tentara. TNI AU AL. Ah, Apa AU ya. Lha dadi ini banci kok ya. Iya. Injih, Dik Saka minta lagu apa? Monggo, apa ibu minta lagu apa? Napa bapak nyuwun lagu napa bapak? Mbok menawi Wonten wonten. pamundutan. Selamat mawon. Sholawat, Nggih. nggih. Aku wedi to Mas sholawat. Kok selawat itu mulia kok malah wedi. Lah nggih. Iki anak-anak sing nom-nom ayo Iya, berdiri. iya, Ayo berdiri Cahayu ayu. Anu aneh, Sinta karo Yopika dulu, Sinta Yopika dulu. Mbak Sinta sama Yovika berdiri. Mbak Sinta karo Yopika. Monggo 250. Oh ya ngopo? Ya. Ya ayo nduk Cahayu. Satu sini Cahayu, satu di Anu kanan, lho. satu di kiri. Sing biyen tau digarap lho, salat badar lho. Sopo sing mbok garap, Mas? Mas sing musik biyen selawat. Oh. Heeh. Kuwi lho sing aku koyo mbok garap dek ben lho, Tres. Sing Yo sing koyo kuwi garap aku lho, Tres dek ben lho. ya, selawatan ya. Nah, sing ning isor wit cengkeh lho, Tres. Ya apa? Garap lagu ki ning isor wit Ya. cengkeh. Ya, Kalih Bapak saged nggih sareng-sareng nggih, Pak. Nembang nggih, Pak. Nggih. Ya, mangga Mas Reza. Asik. Ayo, Mas. Allahumma sholli ala Muhammad. Salli alaihi. Barakallah, barakallah. Ayo
Ranjus. Sholatullah salamullahi ala toha rasulillah salamullahi ala yasin habibillah kawasan nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin di alil badriyah Sedang duduk bersolamat. ilahi salim salimin ummah ila diwalika ilahi salim salimin ummah ila diwalika wa billahi rasulillah wa kulli mujahidillah salatullah salamullahi ala habibillah salatullah salamullahi ala yasin habibillah kawasan nabi bismillah wa bil hadi rasulillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin mujahidin lillah bi alil badriyah Atur nuwun Bapak. Sampun marem Bapak. Sampun nggih. Alhamdulillah. Nggih, Monggo. Monggo. Mbak pilih wonten pamundutan melih kagem Masih. Bapake sampun Masih. Mboten. Mboten. Oh pripun? Wayangane bar mawon. Nggih. Nggih, monggo mandhap Bapak. Alhamdulillah matur sembah nuwun Bapak. Sehat panjang umur nggih Pak. Ampun cah repot-repot napa to ngoten niku Pak. Alah jenengan ki lho. Ampun cah Pak, ya Allah. Mboten ningen napa to ngeten matur sembah nuwun nggih Pak. Ya Allah. Ayo. Wah padha lanange kok. Iya. Nggih, Bu matur sembah nuwun nggih. Padha wedoke. Nggih, cah gandeng matur sembah nuwun nggih. Alhamdulillah, ya Allah. Mbak pilih wonten pamundutan lagu. Lo ada niki Lintang Asmara. Lintang Asmara. Dari saking Bu Haji nyuwun gending Lintang Asmara nemen liwung ayang-ayang. Oh nggih. Mas. Sik Iki lho. sarane iki pe nganu ora iki Lho lho kok mancrot diparingi. iki satu kali lagi no. Diparingi bapak iki lho. Sampeyan purun apa mboten diparingi? Purun. Purun ngesake Mas. HP-ne disolasi lho. Lintang Asmara. Karo sapa? Karo sapa dipilih? Karo wedok asli apa wedok palsu? Ayo jalu Amelia. Mah gak
Oh, gak milih. Oh, gak milih. Oh, milih aku. Milih aku. Walah milih Mbak Mano. Roh rasane ngene iki lho, Mas. Roh nek wis roh rasane ya ngono kuwi. Walah. Numani Iki ya. ya apik-apik lho iki kok iso ora milih to.